Nanti itu nama lain. Purun matur pur sawen semua turun. Ya, pun aku bengi sing ngaji sing dulu. Oh sakniki, nggih, pundi. Menika nggih. Jadi 5.000 iki. Pokoknya pasti jadi. Sepur iki. Dah setan dah didum sing adil, didum anu padha-padha lho. Padha-padha akeh dhewe ta e. Alah barang ini deh. Saya cedek nih kowe. Gak gelem mabur kok. Lah manut kok kene apa kalau manut. Ramut ya. Mari saya kira kok ngono iki, Mbak. Oh nggih. Nggih. Boleh ditentang ora iso mabur sego. Mungkin darurat atau jasinan, Mbak. Oh nggih. Bancaan niki sisan mriku nggih. Udah lah, jawab baik. Ini gembreng kan? Lihat lah. Ya, Yo nggih, matur nuwun. Putut deh. Putut karek nyekeli akeh nang rambutan nggonku. Ya tahu itu ya. Ayo gede-gede. Bingung malah nyeneng teh. Putut itu memang periksa ini. Bersawah. Nggih. Supeh tenan manuk saiki. Orang itu Si orane yo manuk serikatan wis. nah. Mas Man iki dibuka lho Mas Man. Iki dipecah. Pecah lho. Iki nang panggangnya lho. Ini pecah nih penting niki. Lah. Ujune luwe-luwe diputel nih. Ujune diputel sik. Dibongkar lho. Urung iso kan. Lah ijen nek Mas Solo. Bocah kan di mana Solo di arti nenek Ambrang. Iki ana wae ketaknya. Ujune putil sik lenar.
Nah, penting niku pucuke niku pun. Masih Solo aja iso sik. Cek aja. Durung rampung. Mungkin nanti bulan. Bisa. Lindungi sawit itu. Apa? Oh, anu. Sing nono sisan nang berarti. Kalau Nono kabeh duduk kabeh. biasa kan tambah Tambah uduk. Kok anu Plan? Sing gone pentet digane wonge, dikeki. Lah yo kei. Ayo aku lah bagian begini kayak. Heeh. Nek gone Pak RT rasa. Nah gini nah gua itu kok. Kayak anu cepat banget itu. Oh, Mas plastik ini benar amat nih. Plastik terus. Aja plastik. Anu baik. Kalau namanya Gua ada berkat. Karno. Nah, nek sing jero dikek ganjur rasa kei. Oke, sekarang kono. Nario kan jaluk itu. Ya. Oh, itu lho, Pak. Oh, kalau Indonesia aku dari ini, lalu itu piye itu? Sapa? Mana kuwi? Para to. Turun itu tak ngomong gitu. Itu di jauh kan kuwi. Ketone siapa? Plan, itu di jauh kan gak kata. Ini enggak sok tunggu bilang kalau enggak. Lah iya. Ya tak ngomong kok kayak rasa. Apa ini yang mudah piye ngene itu? Oh, nah itu. Lah, Nggih, matur nuwun. Pun. Tambahnya ya. Anu nek pasti dulu. mek godhong nih. Mek godhong nih. Oh. Yo kabeh. Kabeh. Kalau ibu. Penting ibu ulangi. Ambil aku cari. Kuwi. Bisa. Itu ya Pak. Ah, Nah, sudah. Penting ibu cari mana? Bah. Mau kau santri? nah, Apa itu? bentar. Terus apa ini? Oh, nggih pun nggih. Sapa dicemplungne mriku sing rono kula tampil. Ampun Pak ora. Kita bae tutup dulu enggak. Itu gedan doyan saya. Gedon nunggu mbuke nang rumah sakit pun nggih operasi mbuke. Lah pakmu Mas Harian kono iki? Oh, ngaten. Paparasi. Mbuke mlaku-mlaku esuk wene dawah pleset iku. Paparasi nunggoni nang kono buka cerita iki. Panjenengan bisa bilang kok. Betul. Mau kasih dhewe. Iya. Oh. Pak RT ndek ngomong iki baca gorengan. Ya, sekene gorengan dhewe. Ya, turune mabur. Kok ana plastik sih ya. Ya, plastik isi lho. Ah, kene ono roba iki bener. Nggih, matur nuwun.
Ngono matur nuwun. Negara tidur plastik mana wae? Rasa kei. Bejo sanggo wong ne. Dane jalo dikei. Yo godhong iki. Piye? Bisa tekan aku piye? Kalau yang tengah, bisa tempat jalan tengah. Monggo. Mikir ya. Lah aku iki kayak berkat gawe. Iya dek, kan? Jadi, Kasih ada ke mah dawet. andi wong nek rong ramu jo mangan se. Ngamel entuk to. Ngamel. Aku dikei gak iki. Ngetak kilo, kok goleki. Ya ya ya. Dane jalo dikei. Nek jalo gak dikei.